kemati. Sida kemati to. Sida. Wis jangan kuat ketok. Wis go. Ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati. Aja nganti diresiki ben ngene malah mening, guys. Oh iya. Wah jan yah menten kok serampat to Kang Petruk. Ora apa-apa. Oh nggih. Karben gugah anu kok sing do. Piye masih semangat Mas Mio? Oh, tetep semangat. Oh nggih, sampun selalu. Sampun dahar. Wong alhamdulillah. Kula bungkus mengke. Waduh. Wo sayang istri sayang anak. Oh ngaten nggih. Nggih. Padine ning omah ora ngecopne mejijer. Biasane sampean kene-iki nek melu wayangan ngaten iki nek nggih kalih garwane ta biasane ngaten kok. Nggih. Niki tak damel anu tasih ngendut, Mas. Lho, apa kuwi? Niki lho. Ngendut. Oh ngandut. Nggih ya lah niku lho. Nggih. Nggih, bobot putra kepinten? Alhamdulillah putra ketiga. Nggih, anakku bagus-bagus. Berarti sing siji, 1 dan 2 cowok. Cowok semua. Insya Allah niki di SPG juga cowok lagi. USG. Kok SPG. Saya tahu bener to aku. Ambek rupane kaya ngene bojoku anu ayu, anakku bagus. Oh tak kira batang. Boten. Tanggaku lho bagus-bagus. Lho. Sik balenono, gak penak. Maksude mestine kesawaban anu wahyune barokahe. Tangga kok nyawapi anake lho. Nyawapi dongane. Iya. Aku duwe bojo ayu ki repot. Nek tak dekek omah ki engko disuluh tangga. Jak tanggapan nggih kerayaan yoga, makane tak ke omah tak kancing. Mbah Kongi sing gambang seweneng nyawang raiku bletot kabeh ki seweneng. Jarine kok nyambik. Anu Mas, sampean mau serampat to? Nggih. Tak golekne musuh serampat. Sinten? Tor munggah Tor. Nyambut gawe. Victor made in asli Magetan. Weh kok wis tau petuk to? Lah, jenengan dangu to? Oh, munggah Tor. Iya. Itu serampat ya, serampat neh, yuk. Sik. Tak kendangi. Weh, lagi iki. Ya CTCI lho iki pian iki. Oh tenan apa ora gamane? Wow. Iki anake Mas Mio iki. Senengane Mas Heru. Au.
Biyen kelar lho tar aku tar. Saiki kok ndak lemu ya. Ndak. Wis tau kenal to, Mas? Lho pun tepang dangu. Niki juk jaman dereng netes mun pepang kula. Lho, berarti deket ya, Magetan to? Nggih to ya. Jenengan Medion apa Magetan? Medion. Medion. Nek sapa Jenengan nek saged nerokne Victor Jegek, Mas. Lho, kok iso ngono? Nyun sewu madhepe mriko. Kula. Nggih, nyun sewu lho niki. Nggih. Jenengan madhepe mriko sikile lurus. Kira lurus. Nah, Heeh. lenggah sikile lurus langsung ngadeg. 1 2 3. Nah, ayo kowe. Iso ora? Iso apa ora? Baleni nek. Lah ora iso. Ngadeg, ndodok. Victor, sikile lenggah. lurus. Lurus, langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Sopo ora? Sopo ora? Ya panggang ini sik. Eh, Lah mau Victor apa ora gojelan tangan iki? lu sawangen. 1 2 3. Lho. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delutun. Alah. Panggang gojelan ya. Wah, berarti kalah aku karo Oh, Victor. kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh, jelas. Heeh. Lah ning isor. Sekisar aja. Mbok akali ya. Lah aku lho niku duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Sip. Luar biasa. Nyun sewu lho. Iya, ya, Ndang. Nek babakan dalang jenengan kan tok bahanmu. ahli. Ya. Nyun sewu nek Nggih. SDM Nggih. sumber daya manusia niku Ya. jenengan dereng kaluan menang kali Mas Victor. Aja ngenyek lho, Victory adik tingkatku. Lah. Jadi mau gimana pun tetep unggul aku. Les mboten. Nyun sewu, Mas Victor, gunung di atasnya Sarangan namanya apa? Gunung Lawu. Saiki jenengan. Piro bobote Gunung Lawu? Buasa. Iso ora? Yo ora tau ukur aku. Goblok kowe iso. Loh, kecil. Pinter lho ngenten iki lho. Lho, apa iso? Sapi iki sikile piro? Papat. Jenenge sapi iki sapa? Terus mosok wong kenalan karo sapi lho. Iso apa ora? Gak iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Lho, lu jawabe gur iso tok no. Lah nyatane iso. Seumpama ada rambutan. 1 kilo harganya 5.000. Kalau 2 kilo berapa? 10. 10.000. Heh. 1 kilo harganya 5.000 rambutan Mas Dalang. Nggih. Berapa harga rambutan 1 pohon? Nah. Ayo. Iso apa ora? ora? Lah satu pohon iki pirang buah? Ayo. Iso apa ora? Ora iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki. Aku medun aku. Lho. Ora leh nesu. to ya. Sabar. Lah kok nggur iso ngono tok lho. Tani iso. Pentelak pitakone. Sing luwih angel ya, Jal. Engko aku yo ngekeki ujian. Yo. Weh. Sing luwih angel ndang bedhekno neh apa? Ditokne. Jenengan kan kula sawang dalam akhir-akhir ini iki. Aku emang ngono. Oh iya. Dalam akhir-akhir iki kan rodok dekat dengan Oh iya. Terus. nggih. Dadi wong lanang niku kudune kan gemati kalih wong wedok. Nggih. Betul. Nek gemati karo wong wedok sering ngewangi wong wedok anggone teng pawon. Ya. Ngerti abrakan pawon, Mas? Ngerti? Nggih. Sing mburi dhewe nganggo M napa? 10 mawon. Baskom. Baskom agek siji. Ayo. Oh. Baskom. Alah, baskom Kok agek oke men siji. to? Alah. Mangkok. Mangkok tibane mangkok. Aku jelas iso. Baskom. Iya. Apa? Amung siji tok nek aku lah mbok 10 sak drijine sikil ngene. Apa? Baskom. Wah aku itok paling. Ji. Magicom. Oh iya Magicom. Loro. Terus Wajan. wajan enake. Wajan aluminium. Sotel aluminium, sublop aluminium, kenceng aluminium. Alah. Raimu aluminium. Ora nesu ora oleh nesu innallaha ma'asabirin. Iki nggo pancingan sik. Wah, nah iki seneng iki. Iki dhuwit berapa? 5.000. 5.000. Wah. Wah, lah kok wis ombo, Mas? Kok apane? Kok ombo pinto, Mas? Kertase lho ombo. Iso njumuk dhuwit 5.000 ning isor iki blangkon tanpa nyinggol blangkone tak kei 1 juta wae. Ayo, sampai isor, Mas. Wah, lah kok Njumuk dhuwit 5.000 ning kene ya tanpa nyinggol blangkone. tanpa nyinggol blangkon. Oh yo ngono. Ayo. Kowe tanganmu sing cilik. Ora iso mudar kowe. Alah, kowe kok malah Ora mlebu iso. jero blangkon. Malah dadi kura lho dadi. Ora iso to? Jenengan napa saged? Iso. Carane. Carane nganggo kebatinan, Mas. Lho. Apa iya lho? Wah, Wis tak cekel. Bukaan.
Mosok to? Nyekel duit 5.000 tanpa Is- nyenggol blangkon. Alah, entut. Iso tanpa nyenggol blangkon. Nek nggur dhuwit nyuwun sewu tenah Pak Dalang langkung sugih. Nah. Ning nek umpama babakan dono weweh kula mboten eman. Apa kowe? Nggih. Kula gadah pertanyaan. Jawaban kudu kodhok. Wi. Bu. Sesek. Lho. Duit pironan kowe? Ini asli to. Ngeten-ngeten iki nggen kula maine mboten ngitung, Mas. Bajiret ya aku 5.000 kono ngeketan iki. Kalami. Nek ngeten-ngeten iki nyuwun sewu lho, Mas. Kalami bawa wisan. Nyuwun sewu lho nek ngeten-ngeten Iya, iki iya. nggen kula niku mboten nate ngitung. Oke. Maine kilo, Mas. Oke, siap. Wah, kilon. Duwike kilon. Kayak rosok apa Dang. Anakku sing cilik kelas TK iki TK-ke ngapa? sedina budal sekolah 2 yuta, Mas. 2 yuta. Kudu entek rantek jewer kupinge, Mas. Cuh. Kere ben penting sombong to ndak? Kere sombong. Cah sekolah anakmu mbok samani piro? 2 yuta, Mas. SD kuwi. MI anu TK sing MI beda neh. Piro? 4 yuta. Boh. Nek rantek Jewer ndase. Kupinge. Cah kene. wong mampu. Kere yo ben penting sombong. Sombong. Lah kowe mau duit 50.000 piye, Mang? Ulang nggih. Kula gadah pertanyaan jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Oke. Deal. Deal. Yen kalah 200.000 gor ini. Ya. Otok-otok kunine. Kodok. Ah. Suara. Ya kodok no. Ah. Wah, malah penak ngene Mas. Nggih. Kandhani kok. Nek udan-udane ana suara, Kodok no. ada. 150. Duit karo kodhok milih. Kodok. Ah, ngene. Centang. Yes. Jare entuk kodok entuk 50. Loh, lah iya to. Otok-otok. Jadi pertanyaan, jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Iya. Yen kalah 200.000 gor ini. Ah. Heeh, otok-otok unine. Kodok. Suara. Kodok. Teo-teo blung suara. Kodok. Dhuwit karo kodhok milih. Kodhok. Ha iya Ah, gorene ngene. dhuwite 200 gorene, Mas. Ayo bener to, Mas. Apa? Lho kalah kok 200 gorene no. Anu Mas ya duit kurang. Kok Mas? Mending dhuwur panggung ora nggo dhuwit. Nggih. Anu enten bapake, Nggih. bose teng pake. Ya. Niki tetembangan lelagon nggih. Tetembangan. Oke, Nggih. niki ditegali. Selamat winginane dhuwit materi ngene iki musuh dagelan bablas ya. Iya, aman ya, Mas. Nggih. Nggih, pripun? Manut jenengan berkaipun bawa napa-napa terus Pun. mengke kersane. Manut kula. Pripun? Padha manut kabeh. Pripun? Sing Niki bawa gantian. gentenan. Barang bawane Mardika wae. Oke. Wong loro didu suarane. Lho. Oke, syukur ora untune. Wegah. Rasudi. Untuk kemajon. Untu ora ngerti spesiale wong untu monyong. Lah kok iso? Apa mencium ngene irung-irung keneke lambis mak. Wah. Alah genep sesasi yo krowok cangkeme. Yo. Apa? Apa weh? Pelok. Manut. Ah, pelok. Iki Sak isone. gawe-gawe wong tuwek. Mboten napa-napa. Ngerti tuwek kok randang pangan codot. Pelem piye? Oh, pelem ya kayak. Pangan codot. Ayo. Pamintaku. Ape. Elok jan. Elok. Nimasido hasih. Tok. Arasa. Ngetes kendang. Ngetes kendang. Wah, landandani kendang kok ning kene to, Mas. Mbok digawa ngisor ngono. Mbok kira palaran to? Nggih. Ben apik kok. Ayo Mas Victor. Oh, Atuh. Aduh. Bocah iki bokonge ning ndi, Cak? Yo nang kene. Kegeden klambi ra ketok. Ya. Atut runtut tansah reruntungan. Weh, diare. Kok jak Suaramu apik men lho. lho ya ora sombong to, Mas. Iki asli suaramu metune kondi lho. Kok kene? Ya kok kene to kok ya umume lho. Iya. Ape. Wong gedene sak baterai wis suarane kok wekung banget. Baterai kok. Aku samari nek Victor ning anu lho, sawah ngono. Apa? Di pangan garangan. Adi kira kintel kono apa kok ya. Sok kintel. Lanjut. Go. Hing sarina
sawengine datan kinggang sarambo tene sapa lamun adot caketing ati hati-hati mundur enek wong golek kodhok Mas Heru golek kodhok yen cedhak tansah mulak sida asetu mbok lambene iki biasa ngono lho kaya kloset modele dhewe-dhewe lho tor pindho mimilan mie ayam aduh yo mintuna mintuna hayo nimas barengan tepi wajit sido asebe praya Jaipon. Nganti kaya manuk kena pulo cinta iku dikapak-kapake manuk monggo dilanjut tresno iki aja nganti trucut zaman lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya zaman lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya ingkang kepareng jumeneng sinten Kang Gareng nika Dik niken sik aduh dek aku sing kleru aja dadi atimu turung-turung kowe wis nesu neng kali nggawa pancingan wong lali ora kelingan oh kalau wes kok genuk ae saking penake kok yo Kucing genuk ae bal bekel Dik niken Dalam mau milih wong loro iki milih ndi ora milih kabeh. apik malah sip malah sip Padha jembuke. jembuk apa jembuk Jembuk iki padha mine, Mas. oh yo ora Iya, kok iya. men nyatane keunggulane Mas Victor iki Mas Dalang ora iso lho apa Oh, lah ngadeg kuwi ngadeg tanpa gocekan Yang piye mau piye? boleh dik lho 1 2 3. Lah. kok mau enak ya Ngono kaya apa jenenge Apa? waktu terbalik ngono kae lho. iya weh kayak Weh. kucingnya Cina ning bakul kain lho ngene Rat Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. betul Kelebihane apa gak enak iso cintai dhewe lho sangat Dek Ora niken dalam suasana pun sansaya enjing Nggih. wajan lho weh lah kok kaya coba maku coba kayak piye Mas wajan weh Mbak Niken Dawa. wah anu bar tumbas kirek nggih lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono ya Iya njajal to gandeng roman ki. coba anu ditemokke sampean kok kene sampean kok kono culno sik kodhok Iki ngorek kok kono. tuk kodhok ngorek Mas Suyat Mojo punang kinanganten ora sareng ikhlas asana bui ralilo kita iki kan perang oh iya peran sip wekdal punika wanjinipun Suyat Mojo punang pinanganten daub Atmojo niki wancinipun balang-balangan. Weh, aja mencelat no ki kok. Woi. Keprukmu rodok cilik wae. Wah. Iki. Jaja. Manten pengarep Ndi? bacokan ngono. Mau gepeng. Wah, oh iya.
balang gantal. Balang Balang gantal. Bae gantal. Mas. Kuwi panganan lho, Nduk. Ah. Ya ki panganan. Balang-balangan sampun wingko mbok lho gedene nggur sak. Atos kuwi. Sak menika wancinipun sungkeman. Ya. Sarehne manten milenial sing sungkem mboten manten putri ning sing sungkem manten kakung. Loh, manten milenial manut dalang ora? ya manut. Lah Lah iya. nek aku sing sungkem ora balik asale. Ki sing sungkem manten lanang. Modern. Modern. Ya. Sing sungkem manten kakung. Sak menika wancinipun ngideg ndok. Waduh. Cek. Lek Mas Hop gak sida Mas mantene sangklir. Ya, Kurang ya balang-balang. Ya bener lho wing ideg-deg lho ya. Lha yo sik maksude ndok iki kan dicepake karo priase lho urung-urung wae manten lanang dideg. Babar yo sangklir. Wis karek sitok Mbak Idak ilang lho. Ki masa sih tok. Entek iki. Karek sitok didak wajan. Weh ta ya. Yo. Jenengan piyambakan napa duet kalih Mas Victor? Ya monggo. Monggo, Nah. Apa sing pelok bebas lecek? Pelok. Cie Dik, cie. Apa to? Lah piye kon gak muni Dik terus muni piye? Yo nyeluk yo Ya yo umume Dik. iya to. Lah iya bener to. Lah ya Dik. Ya. Ayo Mas. Apa? Bebas. Ya. Sing gampang ae jambu alas ora apa-apa. Jambu alas. Sing gampang ae. Wes. Duet. Anu Niken ya, Mas. Salindri. Kecil mungil balita kemasan saset. Loh. Sik to. Adik, puntik Enek bogel, kemasan saset, kecil balita, anak jurik. Yo. Ora. Aku ki ngrasakne Mas Dalang Akbar ki kok yo bangeten men. Nyapa to, Mas? Wong ngerti sakmene lho lek kok dikon ngempul. Mosok ngumpul to. Kon ngempul barang. Wah, kuantem gong. Tapi Dek duwe mata batin ning gone ndas. Lho. Ngempul. Ngumpul perenang. Yuk. Ayo diaturke. Jembalas yuk. Nggih. Ya. Jambu Alas. alas. Bos